Iya. Yo, oh, iyo, ya, say, solo, just. Ora krasan keluyuran anggolek iseta sayang mobeng mitranggonku golek ora krasa esok awan ngasih bengi man yen nganti Klayang tak sawang mencok nang ngepang kekencangan tak rindik sapa kademen sarwi ngoceh dheweke malih pencoan tak sawang kuning anggawe pikirku komeng seleret tirang tak sawang tambah manis tiba bunga ayo bocone John andutut ati kang pranan ora mendah atiku samsaya natra tak sranani san pikat saka John iya lumantar sontripun diajeng Susi Megumi. Nah, katur para tamu sedaya ing sanggrahan seneng buyung pas audio system dipun abadikan jangkar video shooting production asik komplit yo iya piye Dik ora krasa lah ngapa ta keluyuran anggolek sing sayang mobeng mitranggonku golek ora krasa esok awan lho iya Klayang tak sawang mencok nang ngepang kekencangan tak rindik sapa kademen sarwi ngoceh dheweke malih
atiku samsaya gatra tak senani sun pikat ya